wala takun lan ojo ono sapa sira ono iku al khamisa kang kaping 5 nek dadi wong sing nomor 5 berarti orang alim, orang muta'alim, orang mulang, orang mulang, ora belajar, orang ngake ora seneng. Berarti dadi wong sing nomor wong sing nomor 5 fatahalika sebab rusak maka awak bakal dadi wong sing rusak, dadi wong sing cilaka. Ora gelem ulang, yo ora belajar, ora ngomongake pengajian, ora demen marang wong sing mulang, ora demen wong sing belajar, ora kabeh berarti dadi wong sing nomor 5. Maka awas, kalian akan menjadi orang yang rusak. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajma'in. Wa ila hadratin musannif hadzal kitab Simdah Haji Hasyim Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagat lan nalikane tumeka apa sing tumeka rutbatul adabi derajate tata krama tumeka ila hadhil martabati maring iki derajat wa kana lan ono apa madariku mufassalatihi pira-pira nggon pinemune perinciane adab ono iku khafiyatan samar daa mongko narik ni ingsun Mbah Hasyim Asy'ari apa sing narik ma barang raaitu kang weruh sapa ingsun minih diyajid tolabati saking butuhe pira-pira pelajar to santri membutuhkan ilaihi maring adab wa usri tikrari tauqifihim lan angele bulan baleni ngandhekake tolabah lan angele oleh bulan baleni ngandhekake tolabah ngandhekake alihi ing atase adab narik ila jam'i hadhir risalati maring ngumpulake iki risalah tujuane tadzkiratan krono dadi pepiling linafsi keduwene awak ingsun wadul qasyirina lan kedene pira-pira wong kang cendhek angen-angene min abna'i jinsi saking pira-pira anak sejenis ingsun wasam itu lan ngarani sapa ingsun ha ing risalah ta'arani adabul alim wal muta'allim ing aran adabul alim wal muta'allim. Terus kitab Mbah Hasyim niki dinamai dengan nama Kitab Adabul Alim wal Muta'allim. Nafa'a muga-muga manfaati sapa Allah biya kelawan risalah. Muga-muga kitabku iki memberi manfaat fil hayati ing dalem tingkah urip wa ba'dal mamati lan ing dalem sawise mati. Innahu sa'tamani Allah iku waliyul hasanati zat kang nguasani pira-pira kebagusan. Al-babul awwalu utawi bab kang pertama iku fi fadlil ilmi ing dalem nerangake kautamane ilmu wal ulama'i lan ulama wa fadli ta'limihi lan nerangake utamane mulangake ilmu taklim wa fadli ta'limihi lan nerangake utamane mulangake ilmu wa ta'allumihi lan belajar ilmu
Bab yang pertama dari kitab ini menerangkan keutamaan ilmu, utamane ilmu, utamane ulama. Ulama berarti wong sing duwe ilmu. Terus utamane mulang. Keutamaane mulang ilmu lan keutamaane belajar ilmu. Seputar ilmu kok ini. Terus bab yang pertama sama menerangkan niku. Qala ketika sapa Allah Ta'ala ketikane yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa' ngangkat sapa Allah ngangkat alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina minkum sanging sira kabeh walladzina lan ing wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina diparingi al ilma ing ilmu. Allah ngangkat derajat darajatin ing pira-pira derajat. Allah ngangkat wong-wong sing duwe iman lan wong-wong sing diparingi ilmu, ngangkat derajat. Ayarfa tegese ngangkat sapa Allah al ulama ing ulama minkum saking sira kabeh. Allah ngangkat darajatin ing pira-pira derajat bima kelawan sebab barang jama'u kang padha ngumpulake sapa ulama rupane minal ilmi saking ilmu wal amali lan amal. Allah mengangkat derajat ulama sebab apa yang telah mereka kumpulkan daripada ilmu dan amal. Jadi ulama lah yang punya ilmu dan yang punya amal. Dia punya ilmu terus diamalkan. Lajeng setelah dia punya ilmu mengamalkan ilmunya, mereka diangkat derajat oleh Gusti Allah. Qala ketika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma darajatul ulama'i utawi pira-pira derajat ulama iku fauqal mukminina ing dalem sakndhuwure pira-pira wong mukmin bisa ba'i mi'ati darajatin kelawan selisih 700 derajat. Derajate ulama nggih, derajate ulama itu sakndhuwure derajate wong mukmin dengan selisih 700 derajat. Selisih antara derajate ulama dan orang mukmin adalah selisih 700 derajat. Ma utawi derajat bainat darajataini kang ing dalem antarane derajat loro iku khamsu mi'ati amin 500 tahun. Iku khamsu mi'ati amin 500 tahun. Antara derajat dua itu ada 500 tahun. Wa qala lan dika sapa Allah Ta'ala ketikane syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Syahida nekseni sapa Allah nekseni annahu ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku mujud illa huwa kejaba Allah wal malaikatu lan malaikat wa ulul ilmi lan wong kang duweni ilmu. Al ayata nerusno sapa sira ing ayat. Fa bada'a mongko ngawiti sapa Allah Ta'ala binafsi kelawan zati Allah wasana lan ngaping pindhoni sapa Allah bi malaikatihi kelawan malaikati Allah wasallasa lan ngaping teloni sapa Allah ngaping teloni bi ahlil ilmi kelawan ahli ilmu wa nahi kalan ngupi ing sira apa bihada kelawan iki kaulul ta'ala syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wal ilmu niku apane sing nyukupi syarafan mulyane wa fadlan lan utamane wa jalalatan lan agungi wa nublan lan mulya. Terus dengan ayat ini maka sudah cukup bahwa ilmu itu adalah sesuatu yang mulia, yang utama dan yang agung. Ilmu. Sebab apa? Sebab wong sing duwe ilmu
dinomor tigakan oleh Allah setelah zatnya sendiri yaitu Allah dan malaikat. Allah bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Malaikat juga bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Yang nomor tiga yang bersaksi adalah orang yang punya ilmu atau orang yang mempunyai ilmu. Terus yang punya keimanan, yang punya iman, yo sendiri ilmu kuwi. Wong sendiri ilmu kuwi lah orang yang bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Wa qala lan dika sapa Allah taala ngendikane innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Innama yakhsha angustine wedi Allah ing Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah sapa sing wedi al ulama. Yang takut kepada Allah dari hambanya adalah ulama. Yang takut kepada Allah dari hambanya adalah ulama. Jadi Allah itu punya hamba banyak, ya. Allah itu punya hamba banyak. Lah, yang takwa kepada Allah, yang takut kepada Allah, ulama kuwi sing takut kepada Allah. Sebab takwa itu ada tata caranya, takwa. Nggih, wedi ning ngene Gusti Allah kuwi ana tata carane, ora kok anggere wedi. Emange ora wedine awake dhewe kok wedi gendruwo, berarti mlayu. Ya. Dadi nek awake dhewe wedi gendruwo, wedi setan, wedi apa lah weden-weden. Wah, aku wedi weden-weden, malah mlayu nek wedi. Ya, nek wedi karo setan karo gendruwo berarti mlayu. Tapi karepe wedi dateng Allah, terus mriki mboten kok mlayu mboten. Justru malah nyedak. Lah, piye carane nyedak? Piye carane nyedak? Iku kudu diilmoni. Piye carane nyedak kudu diilmu. Lah sing duwe ilmu kan ulama. Lah berarti sing ngerti tata carane takut kepada Allah ya ulama. Nggih, ila Allah ngendika innama yakhshallaha min ibadil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah dari hambanya adalah ulama. Sebab ulama lah yang tahu tata caranya takut. Yang tahu tata caranya takut ya ulama itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lan ngendika sapa Allah taala ngendikane innal ladzina amanu wa 'amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Ila qaulihi innal ladzina satemene wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilulan padha nglakoni sapa alladzina padha nglakoni as-sholihati ing pira-pira amal saleh iku ulaika utawi mungkon alladzina hum ya alladzina iku khairul bariyati luwih bagus makhluk. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh mereka adalah sebaik-baiknya makhluk. Makhluk yang paling utama adalah orang iman, orang iman, lajeng ngamal soleh, orang mukmin dan melakukan sebuah kebaikan dan melakukan amal soleh. Mereka adalah sebaik-baik makhluk Allah. Ila qaulihi ta'ala maring tumeka maring dawuh Allah taala ngendika zalika liman khasyiya rabbah. Zalika utawi mengkono jannatu adn iku liman kedune wong liman khasyiya kang wedi sapa man wedi rabbahu ing pangerane man. Faktadut mengkono natrapi apa al ayat loro. Natrapi jen annal ulama aisyah temene ulama hum ya ulama iku alladzina wong akeh yakhshawna kang padha wedi sapa alladzina padha wedi Allah taala ing Allah taala. Ayat 2 di atas menunjukkan bahwa ulama adalah orang yang takut kepada Allah. Ulama adalah orang yang takut kepada Allah. Walladzina lan utawi wong akeh yakhshawna kang padha wedi sapa alladzina wedi Allah ing Allah iku hum utawi annas
iku khairul bariyati luweh bagus-baguse makhluk. Dan orang yang takut kepada Allah adalah sebaik-baik makhluk. Fayun tiju mongko menyimpulkan, fayun tiju mongko buahke karepe membuahkan utawa menyimpulkan apa kias ulama ilahirihi buahke annal ulama ing sak temene ulama hum ya ulama iku khairul bariyati luwih bagus-baguse makhluk. Iku khairul bariyati luwih bagus-baguse makhluk. Maka dengan kias di atas atau dengan perincian atau dengan keterangan dari ayat 2 di atas, maka kita bisa menyimpulkan bahwa ulama adalah makhluk yang terbaik. Makhluk yang terbaik adalah ulama. Makhluk yang terbaik adalah ulama. Sebab ulama adalah orang yang takut kepada Allah. Lah wong sing wedi kepada Allah disebut wong sing paling apik. Lah padahal sing wedi dhateng Allah niku ulama. Makanya kita bisa mengambil kesimpulan, kita bisa mengambil sebuah hasil bahwa sesungguhnya ulama adalah makhluk yang terbaik. Qala lan dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikane man utawi sapa iku yurid ngersakake sapa Allah bihi kelawan man dikersake khairon ing kebagusan yufaqih mongko mahamake sapa Allah ing man yufaqih mongko mahamake sapa Allah ing man dipahamake fiti ini ing dalem masalah agama. Dados siapa yang dikersake Allah menuju keapian, maka Allah memahamkan dia di dalam masalah agama. Intine awakmu kepengin dadi wong apik apa ora? Nggih. Awakmu kepengin dadi wong apik apa kepengin dadi wong apik? Nah, kepengin dadi wong apik berarti harus mengikuti aturan. Apa aturane? Belajar fikih. Nah, setelah jenengan belajar fikih, memahami fikih, sama wis golek ilmu, belajar di pondok sini, belajar di pondok sana, intine belajar ijtihad, tirakat, akhirnya sama dadi wong alim, maka proses itu akan mengantarkan jenengan sebagai orang yang baik. Orang yang baik menurut Allah, wong apik mungguhe Gusti Allah. Dados keterangane iki sing sapa wonge badhe dikersake Allah nenggone keapian, mongko Allah mahamake wong mau difahamake ing dalem masalah agama. Wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane al ulama utawi ulama iku warasatul anbiya'i pira-pira pewarise pira-pira nabi. Ulama adalah pewarisnya para nabi. Nggih, dadi nabi itu saniki pun do wafat. Saniki wis ana nabi. Lah, tinggal pewarise. Para nabi tidak meninggalkan mas-mas, tidak meninggalkan dinar dan dirham kepada umatnya, kepada kita. Akan tetapi kanjeng Nabi hanya meninggalkan ilmu. Nah, kanjeng Nabi meninggalkan ilmu berarti sapa-sapa sing duwe ilmu berarti padha karo pewaris para nabi. Sebab para nabi boten meninggalkan apa? Boten meninggalkan tahta kerajaan, mas-masan, uang di emas perak tidak, tapi nabi hanya meninggalkan ilmu. Maka Nabi meninggalkan ilmu berarti wong sing duwe ilmu disebut pewarisnya para nabi. Wa hasbuka lan kupi ing sira apa bihadat darajati iki derajat apane maju dan agungi wa fakhron lan banggane. Dengan derajat ini maka cukuplah bagi kamu adalah betapa agungnya ilmu dan betapa bangganya kita memiliki ilmu. Wa bihadzal rutbati lan kelawan lan nyukupi sira kelawan iki pangkat atau derajat apane sing nyukupi sarofan mulyane wa dzikron lan sebutan agunge. Maka dengan ini
sudah cukuplah bahwa betapa derajat ilmu itu mulia banget dan sebutan agung. Wa idza kana lan nalikane ana apa kelakuan iku larus bata ora ana pangkat iku maujud, ora ana derajat iku maujud faqan nubuwati ing dalem sanuri kenabian ya fala syarafa mongko ora ana kemuliaan iku maujud fauqa syarafil warasati ing dalem sanuri mulyane mewaris titil tarut berarti maring ing kono pangkat nubuwah. Kita tahu bahwa derajat apa wae tidak ada yang melebihi derajat kenabian. Derajat atau pangkat tidak ada yang melebihi pangkat kenabian. Maka tidak adalah yang lebih utama melebihi kemuliaan bisa mewarisi pangkat nubuwah. Lah sing iso marisi pangkate kenabian ulama wong sing duwe ilmu. Wa ghayatul ilmi utawi tujuane ilmu iku amalu ngamalake bi kelawan ilmu. Tujuannya ilmu adalah mengamalkan. Kita mendapat ilmu tata caranya wudu, kita amalkan bagaimana wudu yang benar. Awakmu belajar tata caranya sholat sing bener, maka amalkanlah bagaimana dengan melakukan sholat dengan sholat yang benar. Sampeyan mendapat ilmu tata carane poso, maka amalkanlah tata cara poso itu dengan tata cara yang benar yang sesuai dengan ilmu yang jenengan pelajari, yang jenengan hasilkan, yang jenengan ketahui. Li annahu krono sak temene amal iku samratuhu buah ilmu wa faidatul umri lan faidai umur. Buah ilmu yo ngamal kuwi lan faidai umur wa zadul akhirati lan sangune akhirat. Besok awake dhewe akan menuju akhirat. Besok awake dhewe ingin menuju akhirat, maka saat ini kita mempersiapkan diri yaitu dengan mengamalkan ilmu. Paman mongko tawi sapa iku dzafara merpulih sapa man bi kelawan amal. Barang siapa bisa memperoleh mengamalkan ilmunya, saida mongko bejo sapa man. La waman utawi sapa iku fata pot sapa man hu ing amal khosira mongko rugi sapa man. Dan barang siapa tidak bisa mengamalkan ilmunya, maka dia merugi, maka dia menjadi orang yang rugi. Terus sing iso ngamalke ilmune berarti bejo, lan sing ora iso nglakoni ilmune berarti dadi wong sing rugi. Lah muga-muga kula dalah panjenengan termasuk tiyang sing ra-ketang mendapat ilmu, sing ra-ketang duwe ilmu sithik, saged mengamalkan, saged nglakoni. Amin Allahumma amin. Walamma dzikra lan nalikane den sebut indahu ing dalem sandingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sing disebut rajulani wong lanang loro. Akaduna utawi salah siji rajulani ku abidun ahli ibadah. Wal akharu lan utawi kang meneh iku alimun wong alim. Dadi Kanjeng Nabi nalika disodori orang dua, Kanjeng Nabi nalika disodori penyebutan orang dua, sing siji ahli ibadah, sing siji wong alim. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane ngene, fadlul alim utawi kautamaane wong alim alal abidi ing atas alal abidi ing atase wong ahli ibadah. Kemuliaannya orang alim atas orang yang ahli ibadah iku kafadli kaya kautamaan ingsun ala aduna ku ing atase wong kang luweh andape sira kabeh. Terus perbandingan antara orang alim dan orang yang ahli ibadah sing ora alim tentunya nggih. Wong ahli ibadah sing ora alim. Iku perbandingane padha karo Kanjeng Nabi, nggih, padha karo ingsun Kanjeng Nabi dibanding sahabat Kanjeng Nabi sing paling ansor. Itulah
selisih antara kanjeng Nabi dan selisih antara orang alim dan orang ahli ibadah. Orang ahli ibadah sing ora duwe ilmu. Wa qala lan nek wong ahli ibadah sing duwe ilmu ya padha karo sebutane wong alim. Nggih, nek wong ahli ibadah kok duwe ilmu ya disebut wong alim. Wa qala lan ndika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utawi sapa iku salaka ngambah sapa man tariqon ing jalan yatlubu hale golek sapa man fihi ing dalam tariqon golek ilman ing ilmu salaka monggo ngambahake sapa Allah bi kelawan man tariqon ing dalan min turukil jannati saking pira-pira dalane swarga sing sapa ngambah dalan lunga karepe lunga nang Jawa Timur, nang Jawa Barat, lunga nang Magelang, Jogja dalam rangka golek ilmu. Lungane dalam rangka golek ilmu. Maka Allah ngambahake wong mau jalan sing dalan mau menuju surga. Dadi padha karo awakmu lunga golek ilmu iki padha karo awakmu ngambah dalan sing menuju dalane swarga. Dados nang alam dunya nang donya iki wis ana dalane surga. Surga kan ngangkat besok swarga. Swarga besok nang akhirat. Nang donya iki wis ana dalane. Nang donya wis ana dalane. Lah apa dalane? Lah dalane rupane adalah mencari ilmu. Mila kanjeng Nabi ngendika sing sapa wong ngambah dalan menuju mencari ilmu maka Allah akan ngambahke dalan wong mau dalan sangka dalan swarga. Wa qala lan ndika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane thalabul ilmi utawi amrih ilmu iku fardhun banget fardune nak faridun fardhu lah ditambah tak dadi fardhun banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam wa muslimatin lan wong Islam wadon. Mencari ilmu hukumnya sangat wajib, sangat fardhu. Ora mung fardhu tapi ditambahi sangat fardhu. Bagi orang Islam lelaki dan orang Islam perempuan. Wa talibul ilmi utawi wong kang nuru ilmu iku yastaghfiru nyuwunake ngapura lagu maring talibul ilmi. Sapa apa kulo sayin saben-saben suci-suci hatta lahuti sing gowe laut fil bahri ing dalem segara. Dadi wong sing golek ilmu kuwi dijaluke ngapura dateng sapa wae sing jaluke ngapura. Sapa wae wet-wetan, tandu-tanduran, apa wae lah. Apapun memintakan ampunan jaluke ngapura dateng wong sing golek ilmu. Khatal hud sehingga ikan yang ada di laut. Dulu ki ngapa ya Gusti muga-muga si A sing do ngalim kuwi sing do golek ilmu kuwi dosane di ngapura dening Gusti Allah. Wa qala lan dikosokan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utawi sapa iku goda budalan besok sapa man li talabil ilmi krana golek ilmu salat mongko nyuwunake ampun mongko nyuwunake ngapura alaihi ing atase man sapa al malaikatu malaikat wa burika lan den paringi barokah sapa lahu man fi ma'isati ing dalem penguripane man wa burika lan den paringi barokah sapa lahu man fi ma'isati ing dalem penguripane man. Barang siapa bulan esuk awake ngaji iso-iso ngaji nggih iso ngaji maka malaikat mendoakan kepada kita sing ngaji. Ya Allah Gusti, malaikat mendoakan kepada wong sing ngaji mau dan penguripane atau ekonomine diparingi barokah. Faqala lan ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane man utawi sapa ku goda budalan esuk sapa man ilal masjid maring masjid la yuridu hale ora ngarepake sapa man illa ayyata allama kejaba ing yen to belajar sapa man belajar khairon ing kebaikan au yu'allimu utawa mulangake sapa man ing khair kana mongko ana
iku lahu kedune man apa sing ana ka ajri hajjin kaya ganjarane haji tamin kang sampurna. Sesuwange budhalan nang masjid nggih, dia tidak ada tujuan kecuali ingin belajar, ingin mempelajari sesuatu yang baik, belajar ilmu lah karepe, atau ingin mengajar, atau dia nang masjid mau kepingin ngajar, maka dia seperti mendapat pahalanya orang yang haji, atau maka dia seperti mendapat pahalanya ibadah haji yang sempurna. Qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngendikane al alim utawi wong alim wal muta'allimu lan wong kang belajar, wong sing alim, wong sing mulang lan orang yang belajar iku kahadihi madani iki driji. Ka iku kahadihi madani iki driji min hadhihi saking iki driji. Wa jama'alan ngumpulake sapa kanjeng Nabi bainal musab bi hati ing dalem antarane driji pinuduh walati lan driji tali kang nyandingi apa alati nyandingi ha ing musabbiha. Wong alim lan muta'alim iku koyo driji loro iki nggih, driji loro iki driji penunjuk karo sisa iki iku sarikani sekuturan karone fil ajri yang dalam ganjaran. Ganjarane padha antara wong sing mulang karo sing dimulang, ganjarane padha. Ora kok akeh sing mulang, ora. Jadi padha antara guru dan murid itu sama di dalam mendapat pahala, sama-sama mendapatkan pahala, atau guru dan murid itu mendapatkan pahala yang sama dari Allah. Wala khairan ora ana kang luwih bagus iku mujud fi sairin nasing dalam sakerene manungsa ba'du ing dalam sause alim wal muta'allim, dan manungsa sapa wae tidak ada yang bisa menandingi kebaikannya, melebihi kebaikannya orang yang mencari ilmu dan orang yang mengajar atau guru yai. Wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane uhudu dadi sapa sira, dadi ku aliman wong kang mulang, au muta'alliman utawa wong kang belajar, au mustami'an utawa wong kang ngrungokake, au muhibban utawa wong kang demen. Lidzalika maring kono aliman au muta'alliman. Wala takun lan aja ana sapa sira ana iku al khamisa wong kang kaping 5. Nek kowe dadi wong sing nomor 5 berarti ora ngalim, ora muta'alim, ora mulang, ora belajar, ora ngrungokake, ya ora seneng. Berarti dadi wong sing nomor 5 fatah lika mongko sebab rusak sapa sira. Maka awakmu bakal dadi wong sing rusak, dadi wong sing cilaka. Nek awakmu ora gelem mulang, ya ora belajar, ora ngrungokake pengajian, ora demen maring wong sing mulang, ora demen wong sing belajar, ora kabeh berarti dadi wong sing nomor 5, maka awas kalian akan menjadi orang yang rusak. Wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'alamu belajar sapa sira kabeh al ilma ing ilmu, wa alimu lan padha mulangno sapa sira kabeh ilmu, padha mulangno annasa ing manungsa. Kowe belajar dhisik sing pinter, nek wis belajar sing pinter kan duwe ilmu, wis duwe modal, wis duwe bekal, lha kuwi gawenen mulang. Wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh riyadul jannati ing pira-pira pertamane swarga farta'u mongko mangono sapa sira kabeh. Maka mangon karepe nisbate wedhus diingon nang lapangan, berarti menuju lapangan wedhuse nang kono mangan wareg terus mulih, iku jenenge mangon. Nek awakmu ketemu taman surga yo ngono ku yo. Dadi awakmu ndoprok nang kono, mangan sak wareg-warege terus mulih. Lah, fakila mongko ucapake ya Rasulullah, ya Rasulullah, wa malan iku apa riyadul jannati utawi pertamane swarga.
Lajeng tamane surga niku napa Kanjeng Nabi ana donya kok wonten swarga. Kan nang donya dhewe wonten swarga. Lah kok wonten tamane. Lah tamane niku napa? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi halakul zikri kalahane zikir. Kalahane zikir. Jadi lingkaran zikir wong ngaji kan melingkar kuwi. Nggih, wong ngaji kan melingkar. Lah lingkarane zikir, lingkarane ngaji iku disebut pertamanane swarga. Kala ngendika sapa Atta iya utawi halakul zikri. Nggih. Imam Atta mengomentari bahwa halakul zikri iku majalisul halali pira-pira pelungguhan kang bicara halal barang halal. Iku majalisul halali pira-pira pelungguhan kang bicara halal wal harami lan haram. Jadi yang dimaksud dengan halakul zikri golongan kalangan nih, yang dimaksud dengan kalangan zikir adalah tempat yang membahas, yang mendiskusikan, yang membicarakan halal dan haram. Berarti ya wong belajar, wong sinau, wong ngaji niku. Kaifa halikaya apa tastari tuku sapa sira wa kaifa lan halika piye tusolli salat sapa sira wa kaifa lan halika piye tuzaki zakat sapa sira wa kaifa lan halika piye tahujju haji sapa sira wa kaifa lan halika piye tangkihu nikah sapa sira wa kaifa lan halika piye tutliku nalak utawa megat sapa sira wa malan barang asbaga nyerupani apa ma nyerupani zalika ing mengkono tastari ila akhirih zalika ing mengkono tastari ila akhirih. Jadi majelis halal haram adalah bagaimana kita menjadi pembeli yang benar, bagaimana kita melakukan sholat yang benar, bagaimana kita zakat dengan zakat yang benar, bagaimana kita haji, bagaimana kita nikah, dan bagaimana kita mentalak dan sesuatu dan yang menyerupai sesuatu tadi. Lah kabeh kuwi bisa bener, transaksi kita benar, surat kita benar, zakat kita benar, haji kita benar, nikah kita benar, semuanya benar. Caranya kan lewat ilmu, lewat belajar. Nah, maka belajar kuwi disebut taman surga. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ta'allamu padha belajar sapa sira kabeh al ilma ing ilmu, belajarlah kalian pada ilmu. Wa amalu lan padha nglakonana sapa sira kabeh bi kelawan ilmu dan amalkanlah. Wis oleh ilmu amalke. Nah wis oleh ilmu amalke dilakoni. Nenggone ilmu ada keterangan birrul walidain, cara membagusi dengan orang tua dua, dengan kedua orang tua. Ya dilepraktekke tenan omah. Aja gawe loro atine wong tuwa. Aja gawe loro atine anak sedulur, adik utawa kanca. Ngamalke ilmune, sebab di dalam ilmu melarang, awake dilarang. Wani karo wong tuwa dilarang. Kon apik kon bagusi karo wong tuwa, kon bagusi karo sedulur, lha iku dilakoni diamalke. Wa qala lan ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu yanu den timbang yaumul kiamat dalam dina kiamat apa sing ditimbang madadul ulama'i mangsine ulama wada muswada ilan darai pira-pira wong kang padha mati syahid mangsi niki lho zaman maknane kan nggawa pen mengeluarkan tinta mengeluarkan ireng gitu. Lah tulisanmu sing gawe nulis ilmu kuwi badhe sok nang akhirat ditimbang. Ditimbang termasuk itu sebuah kebaikan sing iso ngebot-ngeboti timbangan apik. Dosamu akeh numpuk kok dosa. Lah dosa ki mau bakal ditimbang karo ngamal apikmu akeh ndi. Lah mangsimu kuwi engko kena kanggo ngebut-ngebuti timbangan amal, mangsi tinta. Mak ya ben mangsi ben tutul kae pen tutul. Dadi pen tutulake nang mangsi ben biyen. Nah saiki gak usum.
langsung sing instan. Nggih. Mangsine ulama besok nune akhirat badhe ditimbang. Wadamu syuhada ilan darai pira-pira wong kang padha mati syahid. Darahnya orang yang mati syahid, orang yang gugur dalam peperangan juga akan ditimbang besok nggone akhirat. Nggone dina kiamat. Wa qala lan dikosok kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikane mau bida ora den sembah. Sapa Allah ora disembah bisain kelawan wiji-wiji afdhala kang luwih utama min fiqhin tinimbang saking faham fitini dalam masalah agama. Allah tidak disembah dengan sesuatu yang lebih utama daripada paham masalah agama. Jadi ibadah yang paling apik ya paham agama. Ibadah yang paling apik adalah memahami agama atau ngaji. Yang paling apik ibadah apa? Ngaji. Karo salat tapi endi? Ya apik ngaji. Lho kok saged karo maca Quran apa endi? Ngaji karo maca Quran apa endi? Ya apik ngaji. Ngaji karo ibadah haji apik endi? Ya apik ngaji. Utama ngaji kabeh. Napa sebabnya? Sebabnya ibadah sholat, ibadah zakat, ibadah poso, ibadah apa wae ora ditampa dening Allah nek ora diilmoni. Lah bisane ditampa kan kudu diilmoni. Lah carane golek kan ngaji. Lah maka ngaji adalah ibadah yang paling afdol, yang paling utama. Wala fiqhun lan latine utawi wong alim fikih wahidun kang siji. Wong alim fikih siji iku asad luwih abot ala syaitani ing atase setan min alfi'a bidin tinimbang saking 1000 wong ahli ibadah. Setan lebih takut orang satu tapi ngalim daripada menghadapi wong 1000 sing ahli ibadah. Jadi setan itu lebih takut menghadapi orang satu sing alim katinimbang menghadapi wong ahli ibadah senajan jumlahe 1000 luwih setan luwih takut wong alim siji dibanding wong ahli ibadah 1000. Wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasfa'u paring syafaat yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Sapa salah satu wong telu orang tiga sak mangke atau golongan tiga sak mangke bisa memberi syafaatnya, bisa memberi syafaat besok di hari kiamat. Sapa rupane al anbiya yo pira-pira nabi, summal ulama nuli ulama, summa syuhada nuli pira-pira wong kang mati syahid. Jadi besok di hari kiamat ada golongan tiga yang bisa memberi syafaat. Sapa rupane nabi. Nabi bisa memberi syafaatnya memberikan syafaatnya kepada umatnya. Hanya Nabi Muhammad memberi syafaatnya kepada umatnya. Lajeng ulama juga bisa memberi syafaat kepada masyarakat, kepada santri. Ulama kan santri. Ulama duwe santri iku santrine iso disyafaati dening kiyaine dening ulama. Lajeng yang terakhir adalah orang yang mati syahid. Wong sing mati syahid itu juga besok di hari kiamat bisa memberikan syafaat, kepada sapa ya, kepada ahline keluargane itu. Nek awakmu perang utawa awakmu masuk napas mati syahid. Bola pas bar ngaji terus mati berarti padha karo mati syahid iki. Tapi intinya wong sing mati syahid itu bisa memberikan syafaat. Atau pertolongan besok di hari kiamat. Datang sapa ya tentunya datang keluargane to. Berarti anak yo karo pakne, karo mbahne, karo bojone, karo anake. Disyafaati kan datang wong sing mati syahid iku. Pahlawan, para pahlawan pejuang-pejuang yang gugur dalam medan pertempuran itu bisa memberi syafaat kepada keluarganya. Waruya annal ulama yaumal qiyamati ala manabiru min nurin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.